Kula nun hamid pasang kali mantap. Kula ing ngabiyanto ngaso paduka Sang Nata Prabu Duryudana. Ora sepati parah menawa munggah maring Pandhung, warsa sang Pandhemben. Sudi mestani kalian kula-kula pun begawan Guru Tahono. Begawan Guru Tahono kula nak nuwun wonten. Ora rejo sawan ngarsaning sun. Kali sing pangrencana manggih Iwana sembah juta muga nyu paduka Sang Prabu Duryudana. Iya Guru Tahono yen tak lompo. Para yoga anggun melengkapi Pandhapa kados mboten kirang para yogi. Kai kaget ana mari kaya apa Sang Pandhemben. Lepat nyuwun pangapunten tanpa timbalan kula mantun ngabdi kula minggah wonten sasana sewaka ora dadi ngopo Pandhemben. Sembah nuwun paring pangasemo aduka tumanduk ngabdi kula pun Guru Tahono. Nuwun. Lugun dipetepi saking papan panggihan kula marep teng pandhapi aku menawi tilami kula badhe nderek suwita wonten asomaduka Sinuwun Duryudana. Mipaka suwita wonten ngarsaku kula nok nuwun inggih. Mung apa sipating Brahmana kenapa kepin suwita wonten ngarsaku. Sinuwun kula namung sipating Brahmana sipating pujangga lan sipating guru kedah gayuhan kula. Mahayu-hayu ning bawana negari pun tinandang kasang soyo kula menika kewajiban kula nentremake negari nandang pacoben saking pangeran kula wau kula raos saking kebatosan kula paduka temben sungko ing penggalih iya panjen ngapura nyata mula coba tak coba le dhisik yen sembatang mbuh kepatinanku bakal tak tampa nggon sepita oh inggih sembah nuwun. Buat lepat atur kula paduka temben ngudo raos negari Ngamarta anggenipun dipun tilar Nata Kuntadewa Sang Prabana Kuntadewa sakadang wekdal manggih suwengipun negari Ngamarta minangka wakrip atmajanipun Kunto inggih menika pun Pancawala. Sinuwun raos paduka batos paduka mboten nrimaken amarga nopo leres batu paduka Pancawala menika tasih bocah wingi sonten dereng kawawa ngasta dipun nagari Kindra Prastha kedahipun ingkang waos negari Ngamarta menika paduka Sinuwun Kurupati mila atur kula menika dos pundi leres napa mboten lho Kunjang Kanjeng Langit nyokelap-kelap paton katon lir kinjangare Sri Sang Mawekan brung sabaran katuluwu kerenyo moyak maik panjen parah menawi caksono inggih awon tanpa rupi kula menika utusanipun saking kayiwangan dos pundi atur kula ora ana sing kleru kabeh bener matur sembah nuwun lajeng kados pundi kula dipun tampi anggen kula menika tak tampa tangalur aduh matur nuwun. Sembah nuwun sinuwun. Matur nuwun sinuwun. Lunging gadung ngelalayungan ngelayungan tanpa bayu bayu tapi sing anggo ngaturaken tarima kasih paduka nambyanggen kula sepita ngaso paduka Sinuwun Duryudana naiku kagungan panjenengan lajeng kados pundi jengkare adi Kunto dimapan ning endi mboten sah kula aturaken kula sagah minangkan kada medhai kula sagahi amargi menapa kawon ngono iki Sinuwun jengkaripun Kunto Dewa gayuh wahyu Jawata bari ngandhapaken kanugrahan. Sedasipun kula sampun pikantuk dhaipun Jawata ing saknampi wahyu menika sanes Kuntadewa nanging paduka Sinuwun Kurupati. Nanging dipun rumiyine Kuntadewa sing kasing pandhap menika gayuh kanugrahan ampun ngantos kawon kali paduka Sinuwun Kurupati. Waduh. Kula jagat aku sing sanapa wahyu kula nok nulih nggih. Yen panjenengan aku sepian aku nyuwun
supaya aku iso nggayuh wahyu mau. Oh nggih, kula sagahi sinuwun kapindho. Srenakna Kuntadewa kadang kula sagahi kaping telune. Srenakna Pancawala kadang kula sagahi sagut sagah waduh nemban. Padang ati kembal melembar. Ya dalangening kalang iwan laglar bandamun tara tinang lerege gunang surmsara titan padhang kasor lan pacaring purnami gekono lagi meneng sing andane kok babar blas ora lebet mentel. Oh, Gurupati, Gurupati. Nyuwun pangapura, aku nyuwun palilahmu bakal manggi. Pendhita iki. Iya, nang panjenengan kula. Paduka mun ngantos paring duka lan sampean begawan guru. Oh, aku wis tuwa ora bakal nesu, Gurupati. Lagi heca wawan sabda. Horkang samyo sumewo kekering pasewakan aku bakal nderek tepung paparamu sapa menemban Sutimestani kalian kula-kula pun Guru Dahono. Guru Dahono ing lajeng panjenengan Olo tanpa rupa aku ya pendhita so ngetal kondo Wara Bisma ya Dewa Broto Wara Bisma ya aku so ngetal kondo. Oh inggih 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 kowe temeka ning Pandhapa kepengin suwita nang ngasaning Putu Prabu Duryudana bolalak nok mlinggi tinampa sembah nuwun kula dipun tampi tak jaluk kanthi banget pendhita kuwi jare mahayu ning jagat lan tenan-tenan projokan andhang kasangsaya. Lah tembungmu kok ora cocok karo tembungmu ngarep. Pakartimu ora cocok karo ngendikamu. Lati pakarti kudu nyawijine pageyana geseh kabeh. Geseh pripun? Kena ngapa lah kok kowe wonawani bakal mateni marang putu lan buyutku para Pandhawa lima. Dawuhipun sinuwun Kurupati, upama Kurupati lali elingno. Yen Kurupati salah benerno. Arpa sing kaya apa wis percaya marang kowe Guru Dahono mulo tekamono kene tak candra dat sipat asma lan apengal dat menika napa dat kecipta pendhita ing cipta demen tulung ya kuwi tansah tresnawase marsasama kuwi sipating brahmana sipat-sipat kuwi wujud nuwun sewu lah wujudmu wae buta buta buteng betah nganiaya pun kersane asmo asmo guru dahono guru suara dahono geni mula bener kowe tukang obong-obong apengali papan panggonan iki sewu lha wong ora ndi pertapan kok pun ngersane ngontrak nggih pun ngersane mula dene iki upung kowe durung sandelajah tembungmu kowe tak jaluk kanthi banget wis kowe baliyo wae baliyo mboten boten ajeng wangsul naidin boten daipun sinipun Kurupati lah kurang tem yang hambek yang Brahmana hambek yang Brahmana siji hambek anuraga angka loro pendhita tresna asih mring sesama angka telu tandu haris ulat manis angka papat ing cipta demen tetulung wis pating Brahmana angka lima adoh marang penggawe sidra angka enem ora kena gawe rusak angka pitu aja nganti mateni marang liyan angka wolu ngalah tanang gunggung diri kena ngopo kowe bakal mati marang Pandhawa wis marisi saka paugeran kabrahmanan aku takon karo kowe napa apa bedaning tembung guru angka loro dwija angka telu ning sudarma supen iku lho niku dewa lagi anyaran. Oh, pendhita kok kaya ngono, kaya jare utusan ning Jawa ta.
Lajeng menapa jlentre bener-bener ban. Jlentre mangkene. Yen guru tegese duweni gegayuhan kang utama mrih rahayuning urip kuwi guru. Menawi dwija. Yen dwija iku saka tembung dharma, warata, iman, jujur lan adil. Tegese dwija kudu duweni watak tanpa pamrih. Linambaran rasa ikhlas dan tanpa telas jer kabeh mau muhung saka Gusti Kang Jagat kang Maha Suci lan dwija kudu gelem ngreksa karana percaya kabejan kamulyan bakal kasandhang marang kang den paringi piwulang saka Brahmana mau. Lajeng Sudarmo. Sudarmo kuwi mengko karep mesu udaring susmo jejering Sudarmo kudu bisa meper hawa nafsu lan gelem kulinowo nindake watak hening amarga kalamun yen sira seneng hening bakal tentrem atimu. Kowe ngerti sejarah mesti opo ora? Pripun? Anane Kurmati Gething kelawan Prawandawi sabab ya mung rebutan bumi tinggalane sing wis wong ranono iki. Upama aku gelem dadi ratu, Kurmati ora bakal dadi ratu negara sing ngene. Mau ngerti yo, mesti kuwi kagungane wong tuaku biyen. Mekate nggih. Inggih. Mula yo dengerti. Aja ngampi awur-awur sejarah mesti no yen ngerti. Dunar semono ya Prabu Yayadi. Angka rupa putra Prabu Nahusa. Angka telu Prabu Nahusa peputra Prabu Puru. Prabu Puru peputra Prabu Dusmanto. Prabu Dusmanto peputra ya kuwi Prabu Barata. Prabu Barata peputra ya kuwi Gajah Kaya. Peputra meneh ya kuwi Sang Prabu Kuru. Satrusé putra Prabu Pratima peputra terus Sentanu kuwi wong tuaku. Rama putra marang Dewabrata upama gelem kabeh rarebutan bumi sing tinggalé mung sing ra ono iki. Boten iki cethok kowe lunga sa Pendhopo Agung. Sinten? Sinten Kurmati? Paduka nggegwa atur kula menawa ndharepipun ingkang Eyang Ngetalkanda, Paman Palasinguni. Wonten dawuh kabeh rumana. Sapa wae sing ora nggugu marang ngetikane Guru Tauna kena ninggal Pandhapa ngesira kene. Unjang Kanjeng Langit nyoklap-lap papan. Kato honore kinjang ing ares risang maweh kandrung blakno wae pun kae kon jengkarno wae rasandhari kang sasmita Kurmati. Oh iya nggih ya, wong tuwa teko kene ora karepku dhewe mbok aturi ning malah kowe gawe larani atiku. Rungokno Kurmati ngendikaning Parimbuna, wong tumindak nista bakal cilik uripe mulai iki entenok sengsara apa sing mbok sandhang Kurmati. Sukarno sayun-ayunan mung wing rata manik Kusir Prabu Saliwa tahanding Kusir Prabu Saliwa tahanding. Ladalah ya jagat. Ladalah ya Prabu. Justun sama dukun jengkareken Hyang Wara-Bisma Yayi atur sampun pitados kalian penemban Guru Tauna mboten paedah karo dados senopati pun. Nyuwun pamit ya, nyuwun pamit Yayi. Mau ngarep tiri-tiri kok bareng kita kok bubrah tatanane. Bareng kowe enak kok rusak kaya ngene jane ngene ngopo. Guru Tauna. Menika sinten? Lah, pendhita anyar mau ngerti karo Durna. Mendine iso lepas kok ora ngrungokke. Durna, ya Durna. Gure pendolan Kurawa, ya iki. Iki aku iki. Oh, inggih. Mula kenalno. Tak jalukani banget aja gendongku malungkung, kowe ana ora mateni marang Pandhawa. Kowe tak sawang karo Bagong kowe kalahno kok. Suaramu iki kaya wah kaya bledhek mangsa sanga. Pusakamu apa? Mbok deleki apamu, heh? Menika pusaka kula menen. Ha!
iki. Menika kabika gaib. Kok empu meniki? Apa? Balen. Kabika gaib. Lah kok empu? Nggih. Niki. Pusaka ampu. Wah. Zaman komputer kok kaya ngono. Hah, takhayul. Ora mbejaji kuwan sriyaku. Anak Prabu kudu mati pun kula sakniki detik niki ana kembang kula nyuwun pensiun. Timbang cengkah kali batos kula arep dadi ujung ora cocok karo batos paedah apa tuwa murak kaya ndak setruk malan. Pun kula nyuwun Mas Husna tadi pendika ratri papat tanjun papat. Rido mawur mangawur-awur tengarane ngajurit gung magulu gung magulu kong sote teko ya butulu Paman Pati wonten dawuh tatanan rencana kendi urung rampung bubar dewi-dewi pun kersane sing mboten cocok mboten mangkat nyuwun pensiun nggih pun kersane golek sak entene mawon pun mensah digagas midang Allah Ludiro Inggil jenengan nggih iya pun wonten gantosipun sang penembang niku badhe kelampang no gegayan paduka sinuwun iya dos pundi sinuwun saring kula suwan bibar sedaya ora apa-apa. Bubar ya ben, lungo ya ben. Orang melu rapopo. Nah, ngatain mawon. Enten sulile stres melih men kawan mas. Mencatik. Bosan sih gagas ini mungkin tidak malah lu diranggil. Iya. Yeah. Dino iki aku nyuwun tulung pasrah marang sampeyan. Sirna no pendolan sak anak inggi. Aja lali. Wah, tak suwun inggi. Yen pamit yun tambang mangestawa. Kasembatan kang mbok gawe pendapat. Dan sembah niring ulun kaporo-pori sang ora pengerat sahanan ingkang nikanang sing tasih
paman Wates sing nguni wonten dawuh nggih dinega Joko Kondon gawe damareng katang-katang hakodhe maring Sang Remben tapane para sing nyamarta maca utamangane anak kula nang Pancawala inggih sedhikul derek nyuwun pamit sing ati-ati paman Wates aja kaya bocah cilik inggih nggih Yai Karto Marmo cuma deng dahan wali kengaripun Karto Marmo dari marang paman nyeraki marang Pramu Pancawala inggih nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestawa nggih tak jaluk kanthi pe aja nalisir saka paugeran Dimas Karto Marmo
polahmu jandaya